Ikan lele guys, ikan lele umur 10 hari ini guys, kita pakan guys. Mantap guys, wis gede guys. Ini dipakan. Oke, umur 10 hari ini guys. Iki sing arep tuku silahkan merapat. Iki cah iki arep tuku ya kayak cah kayak monggo yang minat silakan merapat guys. Wis gede-gede guys iki bro. Umur 10 dina iki guys ya mantep. Tuku 10 tuku sekilo entuk 10 on iki guys. Oke oke. Kayak kucing guys kayak. Tuku kucing ya oleh.